Piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. Ya, ya. Piye? Rembug apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih nggih. Ayo Mbak jumeneng didhawuhi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok ya. Mbak anggere jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Kowe digoblok cok nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Ha nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Lah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh, alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten. Meleh mboten. Wah, wis jan malah Nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Nggih, anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Heeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro Pak De. Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih minangkani. Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Huruf oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Wah niki juara anu maca pat. Oh, Nggih. nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan pandemen Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi suwun. mawon mresani menika. Nggih. Oh, nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon riyen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Sepe. Seana kok ngapusi jarine juara maca pat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero ki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Majuh nganggo ngeng barang nggih. Ana lima puniki. Kebablasan kuwi teman. Padha tindakno mring para sesama. Aja padha ditinggalake. Nah, lek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah enggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Berapa apalane neng tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat yakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Rukun Soale ning Jawa kok ya. Islam sam
sampurna. Monggo Mbak, sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah, nggih. Sae menika nggih. nate kalih Pak Kiseno Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, kono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Oh. Nggih. Glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Nggih. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, maka diaturake apa cape ngono pepeling. Ya, ya.
Matur suwun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, Nggih. menika wonten anu yo canggih. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Wah. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, Wis. kathah sangat. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki? Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin, wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, nggih. langsung ayo Tin di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo, Monggo, monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enone. Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Boyo. Lawe Tuk prang tanding bojone goro Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Tuk prang tanding Bratayuda. Tuk prang tanding brata kliwat nika Pancen. kliwat pundi Pak Sehono Modar. Tuk prang tanding bojone goro Bebelo. tetelo Bebela. Kok tetela pohong. Ora emosi. Si ono ora kena emosi. Mboten. Apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? Nggih, nek emosi niku nek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae. Mboten sae. Gak canggih. Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimong kuwi. Hah? Tekan pundi wae? Kuwi dimong. Stres wae. Sri Uning tan burung Sri Uning Gumo. Terus. Dadi kusumaning bangsa. Wah, ngromong bong supit. Monggo. Ditiroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung tresna lan sedaya paring Oh, oh, ya, ya. Wait. Wait.
Nambani stres. Matur nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Pun atos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur rezekimu Mas ya. Ya ya le mara nang nggonku ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngertiku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Yes. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake. Monggo Ngene, Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene gede. Culuk kok culuk. Bareng dicedhaki. Bareng dicedhaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Mas Sihono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kowe mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke Neng gelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngematke mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbasan duncali. Meow. Iya.
Iya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Ayo lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejak apa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Lalu Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kowe ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ra kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Kowe wis krungu suwe? Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke oke hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali-lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi kok. rada serak e. Wis serak. Heh? Dombeni sik. Sebenene apa? Ana keran ra to? Kok lek Ya, kejem kurang to? ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to, Mas. Oh, sing nang Dispenser nggon harus. kae. Dispenser kuwi. Oh, tak kira Keran. nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek Ika iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Wong sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik ngadepi cah ayu-ayu e. Raketan le didelok kursursane. Lho, terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Eh? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek sik ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Ah, piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, kuwi nek mumet ki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malah aku linggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh Ya. kopi. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye? Loh, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iku kudu kaya bintang film ora. Lah, kudu- Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya Lah, lamur. berarti Ika mripate lamur. Ah iya. Lamur rak sing siji, nek siji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ah iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tok alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus ki harus si bawa. Bawa. Iya, Wa.
Wis sak karepmu. Heeh, wis sak karepku wae, Nduk. Nek nembang wae. Kang Allah bu daya sowan menyang kutha gedhe iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kutha-kutha gedhe banget. Mesti ditambahi ya. Asun guyu ra kowe. ora dikatekke to? Sakake. Sayang. Alah. Wis mumet urung? Hah? Wis mumet urung? Urung e. Nek wis arep tak tambani. Tenane. Ora sida. Mumet dadakan ah. Bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. Bukir swara kurang pramana ning wasesa ngungrum Dek jaman. ngawur Ngantuk Terus deman kok. Ya. Ya. ngungrum marang bendara Nenone. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman liwat kincang liwat kincanging alismu kuwasa ngendang
Oh, tenang. Buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi ka kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Iya, iya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine apa wae nadyan sasi depan mesti tak Yo. Yo. Luwih becik patenono timbang pepisahan wangi samudana marang kula warga garawalan praputra liwat kincanging atiku kumasa ngendang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mam ngrateni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan pecah genang kegemongan ripo jiwa ragaku kakurang kahormatan mangrong rupeng ngarepinjo piye penak ora Kok lemu ngegol kemempengan to? lah Aku kepiye ketinggalan ya. Aduh, lah yo nusul. nusul nek ketinggalan Nusul mah dikeplak kon mulih. ketoke boyoke lara Heh? boyokmu lara Kok ngerti? lah ketoke Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. ora Kayak Ora, ya? seneng banget karo goyangane Ika. Hooh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangan ngono. Heh? Monoton. malah Ya, curhat streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? apa Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, wis. Berarti wis aman. Man, Pementasanmu wis aman. amane ndelok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, terus mangga. ya Ya, terus Nduk. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sesi masih Matur suwun Mbak Ika. Ya. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindhatku ki ra ono sing tuwa, sing tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, kulite Ika maksudnya. Heeh. Oh, arep nggo jaket to? Eh? Arep nggo jaket. Ora weh.
Ah ngopo? Malah iso turu. Piye? Amargane Arep ngopo nggo ra iso jaket turu? to piye? Heh? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Piro mani? Ra satriya nek aku nek tantang ngene ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Iya tak naik vitamin. Ya. Ayo sa, ori sa, mantek sa ngono lho. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa, ayo. Lho, piye? Oh, telu lho, Sih. Sih, telu lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Piye to, tegel. Mbah? Putuku. Kedah-kedahe ya no. Nggih. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku iki do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Oh, dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Iya. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Foto lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh, tak piye ta ya? Pripun to? Lucu to, Mbah? Lah kuwi iki ra apa-apa wong dina anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ra dikone. Aku ini teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Ya karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok Mang lakon dumuk. kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, Apa? kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Ora protes. Kowe kerja pengen ya no. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng dumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbah. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik Oh, mawon. meten kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbi niki bocah. Mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa.
wis. Ha iki wis meteng sing kedua kok. Wis pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Sek setunggal pun SD. Wis SD. Pun. Sesuk rak yo SMP kok. Oh, lah nggih. Ha iya. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima Ora bakal mangan anake dhewe. ngangah-angah sa jalami Ayo rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi ta? Ah mbok kowe bantu ngangkat saka bantu ngisor. Mbah kok dibantu Kok kon mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ah, iya, Iki engko tak bantu bantu. ngangkat saka ngisor. Ya ngono. Dongklake keri. kabeh kewan padha Sik, Mas. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan turu kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning simbah sabar kok. Mbah, simbah sabar kok. wati Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan. Lho saya niliki cucu saya kok di bawah Cucu kesalahan kok? saya. Apa dadak gwelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Yo peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Oh. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. sanes ya Pak Oh, Dudu. Nggih. Aja diganggu to jabang bayi. nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk wenang sak wenang nanane ing madyane tane waji neno tanpa guna malumpat kecemplung jurang mangga diaturake ya Wis alon-alon. ya Yeah.
Iya. Matur suwun. Iya. Bejo walah. Aja bablas-bablas. Karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kok ya. Iya, ka ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Gene isih bermanfaat. Kodene isih bermanfaat. Ayo, yuk kancane Mbah Seana yuk. Ayo yuk Pras, yuk. Ya. Saiki cukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Woi. 150 cm heeh. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko enak omong. Arep ngangkat nganu barang. Piye kene Mas. Pokono wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, dilateni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk kowe dhuwur sithik. Engko ya pas kok arep cendhek. Iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Siana? Aja liwung ya aku gek pegel. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Iya. Apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki? Apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya, mulane lemu bekijikan ki disuda. Lan juga alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane ndi kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah. Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. Ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Lho. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasah maju. Rasah maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kowe? Wani kok kowe. Ha sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Monggo cendhek Prastiwi nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk dadi. Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? Iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes.
Ora wani. Padake wedine Wani ya. aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda paripurna ing sliraku ada isi aku bagi Gusti ilange tresnaku bakal kinawa mati. Oh, semangat. Mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathuke loro. Heh, Ana loro. aja tok terke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki cah jujur. Apane? Nyem aku wedi kok. Ah iya. Cah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk kaosnya gambar garisan. Ana garisan. Ha wing 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya itu kok. Sopo? Aku mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi Hmm. diukurke pira 50 cm cek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Tak. Wah, ala. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. Rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karemu nek seneng liyane wong. Wis ora seneng karo wong lanang dhewe. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, rak tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ayo. Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kon Namu. ya kon waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Wis ilang sawane. Wong edan.
kok njo nyekek gelas iki ngapa? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentrek kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tuwa kok onekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bancut mlebu. Setane mah. Keri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendeta. Yes. Lah kok ting gruduk? Tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh. Ndara wis anggeni Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani Ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kuwi nggih. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutuk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah, krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula konjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Garukaca, Nala Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nala Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula konjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Tru. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumasamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun? Enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa?
Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendopo padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh! Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Gombala nglumpuhke kadang-kadangku pringgondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha ta, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja gong. Ora kompak karo bapakne arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, aku ingkang golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, 2 Pustaka James Lima Sada, 3 Pusaka Mandura, 2 cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi lho Mak Cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi ya. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine mung karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggone sowan negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru.
Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kana sing melu. Aku lu asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Lho ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning argeram kang tumingal ram kang lumingal dendeng saingga praja praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni dumrajog tanpa laraban. Kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik kok, Tru. Wis ben dibagekke karo Bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng gandak bleguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat.
Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tekaku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula mendhingga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar Kepuranyata. Pangestuku Tampanana Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodhoke apa. Dinahi rantai. Kae engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak engko loro, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangkatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya swanana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara Negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna Sagung nggih, Den.
Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sagot Andaran Tasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kosik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Astina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentine ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Ndandurna. Loh, iki Bagong. Arep ngapa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ora gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho.
Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku montor duwiten apa piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Halo? Terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa kuwi wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani Penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke.
Aku yo ming bantu mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Gatot Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bab. Ya tekan dhuwit ta iki. Kula niku nantang para Sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Menjawab apa ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngenjarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omahe, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah.
mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok orangane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathaku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem saestu Den? Iya, tenan. Asem. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Hi kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Wong jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya yo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ngono wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh kok? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya.